Dek, Dalem, main jane tas kondi to, Pak. nukone gawan mak ning Mas Kulon tak tukone telo lho ya. Ya nek remah kulon. Iya no. Lah piye? Ora apa-apa ya ini, Dek. Urung bengi nemen nek tukone telo iki lho. Ora wis pantes iki mara tuwa gawani telo karo beras. Pantes, Oh, lho. pantes tapi wis bengi lho, Pak. Bengi jam piro sik ngisak. Lah mak ngucul ya ora balik-balik nyapa. Urung jam 12 ya. Bengi jam 12 ke atas wi jenenge bengi. Ya ini cek sore. Jam 7 rong. Enggak motor ya. Ya lah duwene motor kok. Bintang betul gelis. Ya. Tak anteni kat mang kapan balik. Lah kemana nyawang karo perpitian kok mangkan. Oh kadung nyangkro perpitikan inspirasi kita ngono lali balik. Lali balik, lali jam, lali balik. Mestian. Lah sing mau dicepane. Wis tak cepane kae. Kalau ditambah digawane gula ora. Ya tambahi to ben entuk enek legi-legine. Wong mantune mau anis ya ngene. Tambahi gula kan ya rada enek legi-legine. Mantune saking manis ya. Enggak. Ya. Ya. Ampun. Ya. Terone ya lho cacing.